suasanane yo ben tambah rancak yo Mbak Yu. Iya. Ingkang badhe nderek kondur menika matur sembah nuwun Pak De Budhe. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun sangat rawuhipun. Mugi suwun-suwun tuki panjenengan wonten nang telang sedulur pun apa ye. Nggih, beres. Monggo Mbak Rika wonten tengah mawon. Oh, dadi aku sedek rene ya. Heeh. Ya, men oleh nginceng ki penak. Emak aku nek dinceng tak keke kok malah dinceng. Oh, enggak. Yeah.
Bela rusak. Wah. Pamer bojo. Rembulan.